Ageng enjing para pemirsa, kepanggih malih sareng kula Fitri Amalia Nurjana wonten ing Breaking News. Persiapan pemilu ing Dusun Watu Agung ing tanggal 13 Februari 2024 menika Dusun Watu Agung Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang mersiapaken papan damel pemilu ingkang badhe diputindakaken ing tanggal 14 Februari 2024 ing panggonan Balai Dusun Watu Agung. Kados persiapaken bilik swara, surat swara ingkang leres dipunjangi lan sanes-sanesipun ingkang diperluaken. Dipun rencangi dening kepala dusun lan panitia sanesipun ingkang tanggung jawab lan inggil kegiatan pemilu kasebut supados persiapan pemilu benjing mlampah lancar lan sedayaning masyarakat Watu Agung keparing milih hak piyambakipun sedaya kagem milih calon presiden lan wakil presiden. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten.